ngareng. Orang ngareng kudu eling karo sing peparing ya, Nduk. Nah, awake dhewe diparingi sehat ngene iki ya alhamdulillah. Diparingi rezeki sithik ya alhamdulillah, wedine setahun ora tanggapan ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Hmm. Yang penting sehat, diparingi bojo ayu alhamdulillah, diparingi bojo bagus kaya Mas Uguh ya alhamdulillah, diparingi bojo elek. Dijolke, Mak. Kepati terus ke yuk.